Gendruwo Kamanungsan. Desa Gilang ing Kecamatan Ngunut Tulungagung. Dununge mepet kali Lodagung. Cerita-cerita misteri sing ana gandeng cenenge karo bangsa lelembut kerep keprungu. Pancen kahanan desa isih singup lan rungkut dening rembuyunge wit-witan. Panggonan-panggonan wingit isih akeh sing bisa ditemoni. Salah sijine panggonan sing wingit mapan ing wit serut sak cedake kertek Lodagung. Manut ceritane wong-wong tuwa, jarene biyen sadurunge ana kaline sing ana barungan-barungan ori. Mulane yen bengi ora ana wong kang wani kliwati ijen. Merga wedi yen dicegat dening gendruwo sadrepa. Nanging bareng barungan-barungan ori mau dibongkar merga keterak proyek kali. Genti gendruwo sadrepa sing bingung. Panggone banjur ora maton. Olah ngalih sak kepenake udele. Kadang neng wit pakele kang ato utawa wit kluwe yuguna. Uga kadang manggon neng wit serut sak cedake kertek. Bareng ngerti yen wite pakel dienggo omah gendruwo. Dening kang ato banjur diketok. Semono uga wit kluwe yuguna. Mulane gendruwo sadrepa banjur manggon neng wit serut ing galengane sawahe kang klumpuk. Yo mergo dienggo omah gendruwo kuwi. Wit serut dadi panggonan kang wingit. Sapa wae yen arep ngantasi utawa ngrimpili kanggo pakan wedhus kok tanpa nembung dhisik marang sing nunggu wit serut kono. Mesthi bakal nemu godha utawa cilaka. Yudarsi bojone Kang Ponidi tau nemoni godha. Wektu kuwi Kang Ponidi lunga durung bali. Nganti sore wedhuse durung ana sing ngaretake. Mulane dening Yudarsi banjur dikantolne godhong serut. Lagi entuk sapang dadak diweruhi wewujutan gedhe dhuwur diwud-diwud medeni. Saknalika dheweke semaput ora eling. Eling-eling wis nang omah dirubung wong akeh. Dina candake genti Kang Kasidi sing ngerti godhong serut. Dheweke ora diweruhi pawongan gedhe dhuwur diwud-diwud kaya Yudarsi. Ning malah disemantani. Kowe apa arep bubrayo omahku? Ora, aku mau ngresiki omahmu. Wangsulane. Gendruwo sadrepa banjur mimba-mimba kaya manungsa. Sarungan nganggo klambil ngendawa lan kopiahan karo kondo marang Kang Kasidi. Matur nuwun, yen omahku ora kok bubrayi. Bubar kondo mangkono. Pawongan mau banjur menehi Kang Kasidi ali-ali akik karo semonto. Iki kena kanggo sangu nyambut gawe. Mulane sakwise ditompo banjur dienggo pisan. Bareng tekan omah bojone banjur bengok. Tulung, tulung, tulung. Tanggane padha gembruduk moro. Jebul sakwise nganggo ali-ali akik mau Kang Kasidi bisa ngilang. Ngono wae ngertine sakwise ali-aline dicopot. Wong-wong kang moro nang omahe malih padha weruh blegere Kang Kasidi meneh. Pergo iku ali-aline banjur disinggahake dening Kang Kasidi lan arang-arang dinggo. Dinggo yen pinuju lelungan adoh. Kejaba aman yen kentekan sangu ana dalan. Bisa nunut bis utawa sepur gratis. Lawang bisa ngilang. Neng suwe-suwe Kang Kasidi uga duwe rasa wedi. Saben nganggo ali-ali kuwi mesti diweruhi dening mbah-mbahe utawa sanak kadange sing wis neng alam kubur. Mulane ali-aline banjur dibalekne meneh nyang ngisore wit serut. Ya wiwit iku
akeh wong saka jaban desa sing teko lan ngalap berkah ana ngisor wit jerut. Wong desa gilang dhewe malah arang-arang sing percaya. Mergo nalika ungsume nomor buntut, ana salah sijine wong gilang kono sing nekat nepi golek nomor buntut. Dilalah, kok ya ora diwenehi nomor. Neng malah disabet karo buntut sapi dening gendruwo sadrepa. Mulane wonge banjur mlayu sipat kuping kapok. Ora kaya Pak Bedhek. Isih sedulur misane Kang Kasidi sing omahe pager waja. Nalika iku dheweke kerawan tamu. Ngakune jenenge Sadrepa. Omahe sak cedhake buk desa Gilang. Rawe sak perlu ngabari Pak Bedhek yen kepengin entuk nomor SIP. Diaturi moro ning omahe. Ning bareng diparani. Jebul sak cedhake buk kono ora ana omahe. Sing ana mung wit cerut ning galengan sawah. Mulane Pak Bedhek banjur cengkelak bali. Sak banjure bablas yang omahe Kang Kasidi. Isih tekan latar wis ditakoni. Kang Bedhek, surup-surup kowe mau saka ngendi? Ditakoni Kang Kasidi marang Pak Bedhek. Aku mau mentas golehi omahe Pak Sadrepa ning ora ketemu. Wangsulane Pak Bedhek. Yen kowe golehi omahe Pak Sadrepa mesti wae ora ketemu. Ning yen golehi omahe gendruwo Sadrepa malah ketemu. Mergo omahe ning wit serut sawetane buk. Tumanggape Kang Kasidi. Mergo ngerti yen salah alamat, Pak Bedhek malah meneng karo delok-delok. Usono. Ana apa to, Kang? Ditakone Kang Kasidi mecah lamunane Pak Bedhek. Lah yen ora ana apa-apa, keneng apa? Waduh-waduh, kok golehi omahe Sadrepa? Ditakone Kang Kasidi. Pak Bedhek banjur cerita, wiwit bongkot nganti pucuk. Mergo penasaran, wong loro banjur nyatakake menyang wit serut sak cedhak ibu. Bareng tekan kono, ora ketemu sapa-sapa. Mung keprungu swara. Yen kepengin entuk rejeki akeh, gek ndang balya numpak becak kono. Mulane bareng tekan omah, Pak Bedhek lan Kang Kasidi banjur nembak nomor becak. Dilalah tembus temenan. Saking bungae sakwise bayaran, wong loro mau banjur tuku becak. Dene dhuwit urane banjur disumbangne menyang langgar. Piye ya hukume? Wong dhuwit buntutan kok disumbangne langgar? Wektune terus lumaku. Prastawa Pak Bedhek lan Kang Kasidi entuk tombokan nomor becak. Wis ilang saka pocapan. Apa mergo nomor buntut ganti togel? Apa mergo wis tobat? Sing genah, Kang Kasidi saiki wis ora tau ngomongne nomor. Malah saiki sregep salat lan adzan ning langgar. Sakwise rong taun punjul telung sasi, gendruwo Sadrepa ganti ngreridu Yusiti bojone Pak Samidi. Nalika Yusiti kijenan ning omah, mergo ditinggal kerja bojone lan ditinggal putrane sekolah utawa ning omahe bae. Dheweke kerep diparani gendruwo Sadrepa kanthi membo-membo Pak Samidi. Mulane nalika Yusiti dipenekne klopo, sukun utawa jambu, dheweke ora cubriya babar pisan. Ning bareng diblonjo duit gambar Cuk Nyakdin, Yusiti banjur takon. Kang, duit sakmene apa ya cukup sesasi? Cukup-cukup no, aja maneh sesasi, setahun ya cukup. Yen ora percaya, yo jajalan nggo blonjo dhisik. Sampeyan mengko lak sugih kaya juragan asir. Wangsulane. Yusiti tambah bingung. Batine muni. Apa bojoku ngejak guyon? Apa pancen wis gabeng? Mulane dening Yusiti banjur dibelanjakne menyang toko. Bareng bola-bali yen ditukokne duwite panggah balik, Yusiti lagi cubriya. Mengko gek bojone golek pesugihan. Yusiti gemerneng dhewe. Yen pancen golek pesugihan, keneng apa kok ora kandha aku? Sakjane wis suwe anggone Yusiti arep takon bojone. Ning ya kuwi, mergo wedi yen bojone mengko nesu. Saben arep takon banjur wurung.
mulane duit mau dening Yusiti banjur ditengeri lan disimpen neng jero laci. Dilalah ing wayah bengi, Pak Samiti bali ngendangi omah karo nggawa berkat oleh manduli Pak Karjani, tonggo sak kidule doplangan sepur, papan panggonan kerja Pak Samiti. Tekan omah wis meh jam 11. Merga Pak Samiti dadak ngenteni sepur dhisik liwat doplangan kono. Mulane kajaba omahe wis tutupan. Bojo lan anake uga wis turu nglepus. Nalika lawange ditotok bojone, Yusiti ora enggal-enggal ngengakne. Malah nginceng dhisik karo takon. Sinten iku? Aku bojomu, wangsulane Pak Samiti. Bareng lawang dibuka, weruh bojone. Yusiti sajak bingung. Mulane bojone banjur takon. Ana apa to, Nek? Anu kan, kira-kira setengah jaman mau sampean apa nggugah aku? Ora ki. Jur, sapa to, Kang? Sing nggugah aku mau yang dudu sampean. Paling gendruwo sadrepo sing mimba-mimba kaya aku. Ih, aku wedi, Kang. Mulane sak durunge budal, pamitan kancane neng doblangan. Pak Samiti banjur njaluk tulung sanak kadange lan wong tuane. Kancane bojone sing keweden. Sakwise pamitan, yen bengi iku Pak Samiti kepeksa ora bisa nerusake nunggu doblangan. Dheweke bablas yang daleme Mbah Sura bledhek, pawang gendruwo ing desa Gilang. Bareng wis ketemu, banjur dijak pisan dening Pak Samiti menyang omahe. Bareng didelok dening Mbah Sura bledhek sing gugah-gugah Yusiti sakdurunge digugah bojone tenan. Ya gendruwo sadrepo dhewe. Semono uga duit gambar Cut Nyak Din yang ditukokne panggah balik ya olehe menehi dheweke. Mulane bengi iku uga duit 10.000 dening Mbah Sura bledhek banjur dibalekno yang ngisor wit serut. Jaba iku uga ngancam gendruwo sadrepo. Awas yen kowe panggah ganggu gawe marang wong. Arep tak uncali neng segoro kidul. Pangancame Mbah Sura bledhek marang gendruwo sadrepo. Aku ora arep ganggu gawe, Mbah. Neng, aku duwe panjaluk, omahku aja dibubrahi. Ya wiwit iku nganti seprene. Wit serut sak wetane buk kali, ora ana sing wani ngrimpili. Apa maneh ngetok wite. Mulane wite serut dijarne nganti ngrembuyung. Malah ngarepne sasi poso wingi. Arep dituku wong 200. Merga wedi yen gendruwo sadrepo ngreridu meneh wong sakitere kono. Dene Yusiti saking wedine malah pilih manggon neng perumahan PJKA nganti seprene.